Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya iki ceritane ngene lho, iki aku arep mau turu to. Ya, terus justru mbok aku nang omah juk diteri paketan. Paketan apa aku gak ero lho, Bos. Iki paketane, Bos. Lah iki paketan apa aku gak ero. Iki teko nggone sapa iki aku saiki lagi pertama kali Bos dapat paketan. Udah toblok. Toblok ndi yo? Pertama kali sing nampani mbok aku. Ngono lho. Paketan opo ya ki ya? Ki paketan opo saya aku gak tahu, Bos. Iki jenenge ya kipin ngono. Ya alhamdulillah pone lah rezekiku ya alhamdulillah, Bos. Paketan aku baru kali ini. Oh, dari kota Surabaya, Wilayah Kenceng RT 31. Kabupaten Madiun, Jawa Timur. Oh, dari Surabaya. Bogis apa guys? Aku gak roh lur, ki juk mbok aku kan senampani aku lah paketan mbok. Paketan apa? Mbok. Nah iki lho. Kaos tuh. Lah yo mbok kok sapa iki? Kok Surabaya ae wi. Aku lagi Adiknya Pempeng. ki opo gak roh aku paketan iki mbok opo kaos opo gak roh. Iki lho kaos band, kaos musik pin. Lah yo kaos musik iki kaos opo gak roh iki aku. Audio kayak ngene aku gak berarti. Teko sapa iki? Gak ro. Mbuh wis renek. Apa yo iki berarti yo. Mbuh sapa gak? Wis genah kok ngene. Ya toblok rohne aku gak roh, ya buka ndak. Gak disebut. Gak sebut mbuh ki apa? Oh, Gak sik ki gak toblok, Bos. Dari Surabaya. Terima kasih orang baik sudah dikasih baju. nah lu kaos iki. Oh, kasih iki, Bos. Nah, iki lho kaos iki. Iki, Bos. Ampun. Nah, iki kaos iki. Iki kaos, Bos. Rock metal. Wih. Hitam, Bos. Wih. Jajan. Pas apa iki? Pas iki ukuran. Ayo. Gede kita ya. Bos. Enggak gedean iki. Gak kita ya. Nah, biar gedean. Jajal ndak? Nah, saya Ceklen jajal. Becal kami. Nah, ini oleh kaos dari dari kota Surabaya. Jadi jajan. Jajal digo langsung ngene. Pertama kali, Bos. Wah, pas wis. Pas ganteng iki lho, ketane wis ganteng kok. Ini kaos. Wis ben sik to. Nah, Ini pertama kali aku lagi paketan gitu. masa apa lagi pertama kali? Iya, lagi pertama kali ini. Seneng berarti? Ya seneng sing kono orang baik lho sapa jenenge gak ro ta. Iki ora. Ya to. Ku aku wis nampani kok ngke. Oh. Nampaknya aku tak celukno kowe ora oleh kok. Ya ora kan aku gak ro topo ngono lho. Ngono, nah wis pas kuwi. Tak opo kuwi lho. Wis kaos. Kok berdek wong turu wae. Itu aku mbok aku. Sudah paketan apa? Ternyata kaos Bos, dari Surabaya. Gambar opo? Ibu gambar. Wong Wah, apa butuh es. Matur suwun sing. Mas terus sing Nah, iki lho seneng to lah kiriman pertama kali. pertama kali. Ini sing nyandami. Aku yo orang tak nggo kasku oleh kae tak nggo. Iku sore tak Padahal anakku kene sing nukokne aku opo.
Yes. Aku disandang wong. Yo ora bener yo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pas ibu kurang piro ya? Ini palingnya oh, XL. L gitu. L Mbak, XL. Bojo take pakai tamu dhisik. Enggak. Kenal toblok barang teko gue sopo guys. Pertama kali bilang. Baik, kita tahu pas Surabaya toh. Ya, aku tak bilang, paling ya, aku sopo kan ya. Terima kasih dari orang. Ben gak meri. Baik bro, wih balik sopo. Yes, kayak ikan. Wes pokoknya tunggu-tunggu ae muga-muga sing ngasih sing kae muga-muga lancar rezekine, Sehat, aku. sehat. Pokoknya dilonggarkan segala urusannya pokoknya teman-teman. Nah, Terus bu aku ya. nah yang karo mbak, ini mbak. Piye mbok dikai paketan karo wong dari Surabaya. Tiket ke Surabaya. Lah dikai kaos ya wis alhamdulillah ngono lho. Yes, Maksudnya yo karo wong. ya karo ngono lho. Ya toblok barang ya karo ngono lho. Yes, terima kasih. Ya mbakku ya seneng alhamdulillah. Wis dikai baju. Bajunya ya alhamdulillah pas. Yes, terima kasih. Sing kaya aku ya muga rezekine lancar ya, Mbok. Muga rezekine lancar. Sehat sak keluargane wis isoku ya ngene iki ya iso ndongakno wong sing arep tuku ya wis cucuk dikeki ya alhamdulillah Agus kerbo aku ya Mbok. Wis pertama kali yo wis rezekiku muga-muga sing paringi rezekine lancar sehat sak keluargane sing kei kaos aku lho bos. Terima kasih orang baik. Biar balas budi piye gak iso ndongakno tok mbok ya. Yo rasa balik iki yo Ndongakno muga-muga rezekine lancar terus Mas. Mas Mbak wis tak dongakno rezekine lancar terus sehat selalu. Lah iki mbok aku iki bos arep buka jualan OT-OT sesuk iki. Sesuk awan. yo konvensi. Kok nggih? Konvensi Mbak Sopo lho. Mbak Astria. Oh, yos. Ya alhamdulillah. Oh, tukang bahan lho. Wis terima kasih Mbak Astria. Wis. Iya nah. Terima kasih. Wes iki cukup mbok ya iki. Iki cukup ya iki. Wes engko dadi kurang lho. Yo karo Ya paling kok awan paling isomu kan obat kapul. ya bapakku kan wi leren turu kok paling jam lurus mulaine jam loro. Ya aku sing goreng. Toblok kok ben ya wangi-wangi wis tuku minyak barang minyake wis duwe to kowe. Wis duwe minyake. Ya minyake mbak wis sok beli. Ya alhamdulillah mbak wis dikeki rezeki wis Enggak lali karo tondo. Kok Minyak arep ngono kan. wis gak apa muga-muga kan enek rezekine ya alhamdulillah to mbok. Sepenting kuwi ndang aja penting sehat ngono lho. Wis lan. Ki tepung apa mbok iki? Tepung terigu, wortel, brambang, bawang. Wis gubes sak sayurane, Bos. Sesuk aku ya jualan OT-OT. Wis terima kasih orang baik. Ya Allah sing dikai kiriman aku seneng wong aku.
ketika kiriman baju karo orang baik terus mbakku ya padha nang mari sing kayak iki ya nang muga-muga rezeki lancar Wis muga-muga anak-anakku lah Iya. rezeki kok wong-wong. ya terima Paketan. ya gak apa-apa kan jenenge wong seneng to mbok mau seneng alhamdulillah mbok Muga aku mbok waras. terus muga mbok aku paring waras sesuk nang bakul muga laris kok cele wis ngene lur ya iki vlog siang hari ini wis tak akhiri aku dapat paketan pertama kali wis tak dungakno sampai paket tadi rezeki lancar sehat selalu. Jangan lupa YouTube Penong Harjo di like, di subscribe, di like bos. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.